Ngale nang masalah kriminal, telu gerombolan maling beber aksine nang rong panggon nang Kabupaten Ponorogo. Pelaku kerekam kamera CCTV tepak gondol handphone TE pegawai mbarek sing duwe toko minimarket nang daerah Kecamatan Jetis. Telu gerombolan maling, loro lanang, siji mbok ndewer iki aksine kerekam nang kamera CCTV. Pelaku ngleboni toko Marta Agung, Kecamatan Jetis, Ponorogo. Koyok wis biasa nglakoni aksine cakning, pelaku enteng ngae gondol pirang-pirang barang bejaji duweke pegawai mbarek sing duwe toko. Paling enggak ana 3 handphone sing kasil digondol pelaku. Sing duwe toko saminingse jek tas ero nek handphone ilang tepak kapene ngecek pesenan sing mlebu nang toko online. Saliyane nang toko Marta Agung, gerombolan maling iki yo nglakokno aksine nang minimarket AMM daerah Kecamatan Jetis. Nang kene, pelaku ngutil barang-barang sing dipajang nang etalase minimarket. Kapolsek Jetis Ponorogo AKP Marjono mastekno petugas beber selidikan gawe nyingkap identitase pelaku. AKP Marjono yang njaluk warga sing duwe toko luwih awas mbarek mastekno kamera CCTV-ne urip. Petugas sing nglumpukno barang bukti mbarek mriksa video rekaman CCTV gawe nguber para pelaku. Sayekti Milan, JTV.